wabarakatuh. Muji syukur kanugrahanipun Gusti mbok bilih ing wekdal kanugrahan punika kula kalih panjenengan tasih saged pinanggih kanthi hiburan ludruk Sri Asih CS Sri Asih Arga Baru nggih. Mila kanthi adicara ingkang gangsal inggih menika adicara gending-gending campur sari ala Sri Asih Arga Baru. Mila wonten 5 sinden cacahe nggih. 6. Jenengan mboten diitung nih. Lah apa aku gremo? Ngoten. Lah niki sing 5 niki napa? Lah sing 5 lak sinden. Lah sing setunggal iki gremo kok diitung ae iki lho. Ngoten ta. Sing muni mbok-mbokane sing endi iki? Heeh, ndang ayo rene. Nggih, mila kanthi adicara gending campur sari badhe paring panglipur kagem panjenengan sedaya. Kanthi bukane gending niki wonten request napa Dik wong ayu cahya rayap. Bokong semok. Nggih. Nggih, monggo. Sing badhe request niki pun kula betakaken sinden nggih, monggo. Ada mentuk-mentuk kaya ngene. Bokong semok bokong semok rambut disanggol sanggol nganggo cucuk alam bokong semok bokong semok rambut digelong digelong amere sapa wae kepriko mesti ngobong bokongku dhewe eman moto sing dingondel lambe sesikar lare sikar kebondo gara-gara kudu kepengin detong semok bokong semok rambut disanggul nganggo cucuk alah bokong semok bokong semok rambut digelong
apa wae ngeberiko mesti bokong melongo apa kok ngesemo bokongku dhewe Bokonge rayon mani mana moto sing digondel lang bisa sikat lari sikat ke pondok kari karakan kudu kepingin nyato dilongi siti ae dilongi siti mekaten kalau mau bokong semok Mbak Cahya nggih. Nggih kanthi swanten Mbak Cahya. Niki mila dalem tandasaken nggih menika gebyaripun kerawitan ugi ludruk Sri Asih Arga Baru ingkang mijil saking Laladan Jombang. Asli ludruke wong Jombang. Timbang atuh-atuh nanggap nanggone ludruk liya-liya nggih menika Sri Asih Arga Baru ludruke tanggane dhewe. Pripun Kang Mas? Nggih lah. Nggih. Ayo Nduk, kanggo regenging swasana. Nggih. Kantur tembang apa wong ayu? wonten panyuwunan Kitir Sumilir nggih. Monggo Kang Mas Kitir Sumilir. Mas Renja. Adik dilirik arek-arek nang ngene kene lho. Sri Asih Arga Baru
nyuwun saking Bapak niku wau. Nggih minangka gending terakhir nggih. Gelang kalung monggo Kang Mas. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sri Asih Arga Baru.
Sumangga mirsani pagelaran kula sanilo truk Sriasih arga baru pinaringan anomo mijil saking Herak Jawa Timur kudu kutha Jombang panggenan kula sampun dados totolan joro mbok menawi lepat kula sak rombongan nyuwun gunging samudra banget kepiare loteruk sing ana Jawa Timur Sriasih arga baru urutan paling dukur segi pamentasane sarwa diatur uga pimpinane barebone aluhur Sriasih arga baru sejarahane di bidang cerita kelawan tek kabeh sarwa tatanan muga iso dadi tuntunan mring para cinten ireng Mas Rengga amrica polo cekap semanten kidungan kula bader bang sisik kencana ayo berjuang tumrap seni lan budaya
kesenian ludruk seriase harga baru kesenian asli bangsa menjunjung tinggi nilai kebudayaan bangsa sing berlandaskan harapan sila kesenian kita dulur ayo dikembangno mula ojo sampe ketindhe barek poncone kesenian iki dulur tinggalane nenek moyang kita mula ayo diuri-uri supaya tetep pengerem amboko Dek ayo nandur sing kena dipangan ongan witing tresno jalaran sesrawungan sak bandino mula aja riko gawe gelo saking isun saya suwe atiku tansah kayungyun memuji gurina lan wengi mugi Gusti tansah angrastui dasar kapara nyata luwe condro nanging kurang warta tresnaku tanpa upama mugi-mugi tansah tresna ora kuwowo aku ngempet sa
tresnaku tanpa upama Mas Rengga mula nek mati dik tak anti ing lawang swarga. Nah. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, nggih, sugeng dalu warga desa. Pundi? Dimorong nggih. Nggih, sugeng dalu Bapak Ibu sedaya yang terhormat Bapak Kepala Desa atau Ibu Kepala Desa yang sudah hadir, perangkat desa yang sudah hadir. Nggih. Sugeng dalu. Om Muji, aku emang ngono Om. Emang ngono, wedi aku. Loh, kok iso wedi? Sik Joko tor lho kan niku. Loh, perawan kok Joko ya apa sih sampeyan? Sampeyan percaya ngene iki perawan? Loh, perawan nggih, Bapak Ibu nggih. Loh, kok Joko sih? Lali. Ngene iki lho. Nek wis dhuwur dadi wedok lali calake. Loh, ayune kaya ngene kok. Iki Nggih. Gebyari Ludruk Sri Asih Arga Baru. Ya, teko Jombang. Iki Jombang iki muncul Ludruk Arga Baru. Nggih. Dengan pemain regenerasi. Ya toh? Nggih, mudah-mudahan. Makane bapak-bapak iki ambek ibu-ibu iki ojo sampak mulih. Soale paling buyar jam 3, ya toh? Lakone iki saunggale. Nggih, lakone jos. Pemaine nom-nom. Nggih, pemaine nom-nom. Lah, ya. Regenerasi pokoknya. Regenerasi termasuk awakmu. Nggih, lha apa? Awakmu regenerasi. Kok iso? Ya iya toh. Alasane apa? Regenerasi soalnya apa? Ludruk iki lah asal mulai iku biyen iku aku gorong lahir ku tandake lanang. Macak wedok, kaburasi menurut aliran zaman. Dadi ya tetep ludruk ana lanange. Nggih, lanang macak wedok. Lah iki contoh gebyar
Sri Asih Harga Baru. Nah iki sing tak wedeni nek meneh ben punah ya apa? Loh, ojo sampak punah, uri-uri. Carane? Panjak kendang. Heeh. Mas apa iku? Agus Dinata. Nggih. Iya toh, terus Cak Rengga. Iki bagian uri-uri budaya seni Siban. Lah, Ojo sampak puret. Roni boten membareng entek-enteki ya. Ya meneng tapi entek-enteki Jum. lah ya. Ngono-ngono iku sing ditiru ya sampean. Sing ditiru sampean. Lho kok iso niru aku? Iya, arek-arek ngono iku niru nang sampean. Nirune mergo aku kan belajari ngludruk. Oh, alah sapa sing ngomong. Tak belajari, oke. Iki menghibur masyarakat Dukuh Timoro. Oke. Kita mengucapkan beribu-ribu terima kasih untuk Bapak Kepala Desa, untuk Bapak Panitia, ya, juga Bapak Muspika dari Kepolisian, dari Koramil yang malam ini hadir untuk mengamankan, menjaga hal-hal yang tidak kita inginkan. Lakoni api sawung galing. Yo. Acarane nggih pun ket siang wau nggih. Lho acarane ketahuan, Nggih, memang siang. iki wis langganan. Oh, Jadi nggih. ludruk tahun maneh ya tetep ludruk. Nggih, Sri Asih Harga Baru. Lho kate ludruk apa maneh? Ya bek nilian. Be awakmu mencolot-mencolot rono-rono tak cap ludruk cap kodhok. Oke ya. Iki kita perkenalkan dari Seniwati Ludruk Sri Asih Harga Baru, pimpinannya Yoning Sri Asih bersama Cak Yongki Prastio. Itu sebagai koordinator ya toh, juga Pempro lapangan Cak Yongki Prastio. Baik, hadirin sekalian yang berbahagia, untuk acara berikutnya kita lanjut Jula Juli Bedayan Sekar Sari. Oke, monggo Mas Agus tarik. Oke, untuk Neng Windy, Nggih, Cak. kita perkenalkan satu persatu dari Siniwati Ludruk Sri Asih Harga Baru ya. Kita panggil dua Nggih, dua. Siniwati. Nggih. Sing ayu. Nggih. Yo, panggil. Ada neng Feby bersama neng Neno. Nggih niki tasik sekolah, Cak. Oh, si sekolah. Tasik sekolah nggih. Oh. Jadi kan nggih dipelajari nglodruk mulai dini. Oh iya iyalah. Sing apik. Jawa Timur kudu ana ludruk. Nggih, leres. Harus tapi sing apik. Contoh, baru muncul langsung bayi tabung Sri Asih Harga Baru. Nggih. Monggo. Yo, ayo Duk. Lah ngono lho Duk. Yo. Jogete Cak Agus. Nanti Cak Rengga yo. Ayo. Oh niku. Potongnya Dok. Sampai bawah. Ayo Mbak Kurang Feby. gede. Sampai bawah. Lah. Luar biasa. Mbak Vindi. Nggih. Iku mang sapa sing loro sing teko? Mbak Feby sama Mbak Nino. Yang masih duduk di SMP. Nggih, masih Luar SMA. biasa. SMA apa SMP? SMP sih. Oh, ane SMP. iki. Ketorone bokong-bokong iki dawa. SMP sak meneh gedene apa iki? Dewi ndi. Nggih. Adil lak tekone keri. Nggih. Ya sih. Lah, iki lanjutan gebyar ludruk Sri Asih Harga Baru. Ya. Tapi awakmu iki sebagai hukuman. Kon kudu joget kendangana simpati Gus. Adil Gus, ayo. Loh, ya gak majalah. Kok semua? Kon mau kowe ditari rabi ini sih, Jum.
Dil. Iki Kadil, gak lanjut. Lanjutan. Iki lanjutan. Kok iso wedi? Ngene lho. Aku lo wedi karo Sopo? Begakas ngono kuwi. Bekas sapa? Iya, Sekar Sari. Aku lanang kongkon joget iki. Lho, Sekar masa Sari. gak iso? Mesti nak sing wedok. Iki lho sing pantas. Lho, iku wedok iku. Aku dihukum kok kertomu Iku wedok. dihukum. Iki lanjutan karo ning Windy. Iya, kita terus nih, Iki Cek. lanjutan karo Cak Idil ya. Tak Ya. terus nih. Lah ya hukumannya kok ya berat kok kon joget Sekar Sari kok ya. Aja dipun lajengaken malih tentunya budaya Sekar Sari adalah satu persembahan yang menampilkan tata busana yang bernuansakan Jawa. Maka satu persatu dipanggil Pak Windy dilanjut. Oke, dilanjut. Ada Neng Ines kali Neng Dia. Oke. Neng Ines sama Neng Dia Ini dipersilakan. Juga Iki sek nopo? generasi baru dari Generasi baru. Sri Asiaga baru. Masih belia banget ya ini. Iya. Nah iki. Nah iki. Lah. Alah. Ngene kok mentolo. Ayo dong. Mengke kabeh juga munet. Yo. Iya, spektakuler. Luar biasa sudah hadir bersama kita Sri Asih Arga baru tentunya memberikan yang terbaik bersama warga masyarakat Nanggalan. Niki disetting kali napa? Channelnya Cak. Lah iki disiarno langsung Iya, secara live streaming dengan channel Campur Sari Sri Asih CS. Ya, mulane kadang-kadang sing boten saged mirsani secara langsung panjenengan saged mirsani dari rumah saking griya dengan YouTube dengan channel Campur Sari Sri Asih CS. Ngoten channelnya ya. Iya, ditonton wong sak donya iki. Ayo dilanjut Kak Win. Nggih. Selanjutnya ada 3 langsung nggih. Langsung 3 sekaligus diaturkan. Ada Semoga. Mbak Hilda, Mbak Elsa, sama Mbak Nesya Hilda, Nesa, dan Elsa. ini Elsa. Nggih, Sasa Ini pokoknya. tentunya selain dia seorang seniwati juga merupakan peragawati, ratu cantiknya Jawa Timur ya. Yuh. Iya. Terima kasih kehadirannya. Gawede gede. Gawedi dawa. Lah, Kaya Pak. pring kuning. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yang sudah hadir ya.
tentunya insya Allah ini ada 21 Nggih, wakil niki sak truk artis niki yang sudah tandane. hadir. Nggih. Iki langsung telu apa loro? 3 lagi. Langsung 3 sekaligus diaturkan Mbak Vindi, siapa? Langsung dipersilakan untuk hadir bersama kita, monggo. Selanjutnya ada Dek Niken, Dek Bilkis sama Dek Agustin. Niken Bilkis dipersilakan. Nah, iki Kalau yang ini belia junior banget ya ini. Nggih, tas SD niki. Ini masih duduk di kelas 6 SD, sing tengah iki, sing etan TK tambah. Yuh, wakase. Ayo dok, asik. Luar biasa. Niken Bilkis dipersilakan untuk istirahat dulu ya. Dilanjut, ini 3 sekaligus lagi diaturkan. Siapa Mbak Vindi? Ada Ning Indar, Ning Maya, Wow, Ning Cahya. Ning Cahya. Nah, niki Iya. Pengereman Mbak Cahya niki. Sing duwe bokong semok sak Indonesia Raya dulur. Siapa dia? Ning Cahya rayap. Alah, alah. Awas, bokongi. Iki kembar iki. Nggih. Arek loro. Luar biasa. Tante Indar, iki mang kok gak salto iki mang, Cak. Mbak Cahya. Indar iki lho. Cahya Maya Nah, dipersilakan. Terima kasih kehadirannya tentunya. Ini dilanjut lagi langsung telu apa Oke, loro sinten, Mbak Cak? Vindi? 3 langsung. Langsung 3 Ya. sekaligus ya, dipersilakan ya. Biar panjenengan nggak penasaran sopo Mbak Vindi diaturkan. Ada Mbak Yuli, Mbak Yuli, Mbak Wiwi, Mbak Wiwi, sama Bu Bos besar kita. Bu Bos, nah iki ratune Sri ACJS. Nah, Bu Sri Nah, Asih. sing duwe keraton Sri ACJS. Nah, Dipersilakan monggo. Iki saing karo Cahya Mang. Kak ambek aku barang Cak lho. Iki bokonge, Wis padha sing iki kan ya? bokonge dawa, sing kok semok. Nek aku. Nek iki wangel arek paring angel. Paring angel iki. Mesti jine ndi Mbak Vin? Lah niki 3. Oh, sudah 3. Sudah 3. Oh. Nggih. Iya.
Neng Wiwi, Neng Sri Asih, Neng Juli sudah hadir di hadapan kita, tentunya memberikan yang terbaik bersama kita semuanya. Langsung dipanggil 3 lagi Mbak Vindi. Ini 2. 2 saja. Niki Loro wae. senior Oh, yang senior banget ini Oke. dipersilakan. Ada Sopo Mbak Vin? Bu Yayu sama Bu Ririn Sagita. Bu Yayu sama Bu Ririn Sagita. Dipersilakan untuk hadir. Si hitam manis dari Lamongan, Sukoramo. Wiki wonge. Lah guru besar. Guru besar niki. Guru besar kita. Sudah ada 18 seniwati Lagi, Cak. sederetan sudah hadir semuanya. Oke. Iki set piro Mbak Vin? Niki terakhir. Terakhir ini Niki spesialis. spesial. Spesial. Ini Pak No yoga-yoga niki lho. Panjak-panjak niki khusus niki 3 niki. Iki toh. Ada Wow. Ning Mirsa, Ning Diva, Iki. kali Ning Firmanda. Yo no paribasan pring kuning mangklung ning kali. Nggih, tegese Cak. Sapa wonge sing ora kudu ngetok. Lencir kuning marang dulu kok telu? Ya nggih 3. Oh 3. Nggih 3 niki spesial niki. Walah itu spesial Pakai telur telur. soalnya. Seteling ini iki lho. Oh sing tengah buah buah. Lho niki jan. Wah, martipu. Ayo sampai bawah Mbak Mirsa. Iya. Ayo dihitung dhisik Mbak Vin. Ayo dihitung dhisik mengarep. Iki bener toh selikur temen ta Nggih, iki? enten selikur. Iya, 1 2 3 oh, sampai 21 semuanya sudah hadir bersama kita. Dulur, seperti yang saya janjikan tadi bahwasanya malam hari ini kita akan dihibur bersama sederetan seniwati kami. Ayo Cak Agus dikoplo dulu. Ayo Mas Agus. Ayo tarik ya. Ayo yo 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 yo. Ayo nong mburi ya Mbak Vin. Sri, Awan dhewe sing badhe Baru nangon. iki. Ayo digoyang ya. Asik.
bokongnya ya. Iman iman dudi iman saya suwe riko tangisan apuh riko hanya jodoh sing bakal liyan. Hai, goyang ya, bakal liyan asik. Iki rek cewek kaya ini. Sria se harga baru lagi. Se, ayo bokongnya ya. Ya. Kari manis kurang manis tambahi gula. Wis nyawet sing dipikir kena kuda. Ya. Goyang lagi, bokongnya mbak. Kari manis kurang manis tambahi gula. Wis nyawet sing dipikir apa kerasa. Goyang lagi, goyang lagi. Iman iman dudi iman saya suwe riko tangisan aku riko kelangan. Dung jodoh sing bakal liyan. Ya. Digoyang lagi, masih barengan Sri Asih Arga Baru. Cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Ayo digoyang ya. Rinduku hanya kamu, rindu hangat, hangat kuku. Lihat pohon pisang bila berbuah hanya sekali. Itulah cintaku yang tak akan mungkin terbagi-bagi. Cukup kamu saja yang di hati. Aku tetap setia, tetap setia sampai mati. Ya, cintaku hanya kamu, cinta merah,
cintaku padamu. Yo, cintaku hanya kamu, ya, cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat, hangat kuku. Ya, mandapipun bojo loro ya. Ya, Madiun Ngawi kalian bojo loro. Ya, Madiun Ngawi ya. Asik. Apa, Pak? Terminal Madiun Ngawi, kenanganku ora bakalan aku ngalekake. Biyen aku duwe pacar, anake Pak Kukiran, bakul pecel ana ing pinggir perapatan. Terminal Madiun Ngawi, kodolanku ora bakalan aku ngalekake. Biyen jaman semono kowe janji karo aku, nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Yen aku kangen karo sliramu, tak alus-alus fotomu ning dompetku. Yen aku kangen karo guyumu, tak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina, ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina, ra bakal ilang jenengmu ning hatiku. Iya, digoyang lagi bojo loro. Ayo Pak, disuwun lagi. Asik, asik. Abang biru lampune disco, awakku kurung ora duwe bojo. Bojone kanca jaluk disayang, bojone uwong ra gelem ditinggal. Sirahmu matrapi so turu, aduh tresno kondom waktu. Mikir aku tuwe, mikir belanjane. Jare saiki bingung atine,
watone pokok seger waras kayaku lembokno kanggo pribadi sewang ketuku pipit lan ratu ing mangan sabenenane sego sambal kamani enak apa wong urip ana dalam donya yen wektu rekoso urip tapi samulya kudangane rama lan ibune sregep panyambut gawe aja lali mrikosi Santri pekok. Gendut jeno santri lulusan pondok aku sih perawan durung tau ditemu tak remani sarungan gawe songko assalamualaikum lakono bapak imrero tak remani ngempet orang ngerokok macak sopan pin koyo capondok elah telah semengku lali nyoplok jari bapak nih aku koyo santri pekok tobat kapok lombok kadang lurus kadang minggu dongak nopi kapok aku pengen oleh dino wis tahunan aku malah jadi prima pining tobat tenan ben oleh bojo sing iman tobat kapok lombok kadang lurus kadang minggu dongak nopi kapok aku pengen oleh dino wis tahunan aku malah jadi prima pining tobat tenan ben oleh bojo sing iman. Sapa ya? Lewes putih. Yono ya wilis biru. Sampun terakhir nggih Pak nggih, jarek lurek. Ya, terakhir nggih. Digoyang lagi masih barengan Striase Arga Baru loh iki. Wiwitane sesandingan suwe-suwe jur tuwa katresnan sanadyan ada papane dudu bapak
Mbak Vindi pamit. Nggih, niki wau Bedayan Sekarsari sampun nggih Cak nggih. Ya tuntas sudah persembahan Bedayan Sekarsari ada hadapan panjenengan, semoga semuanya berkenan ya. Dan kami mohon pamit, saya Radil pribadi Saya Mbak Vindi Antika. mengucapkan banyak terima kasih atas perhatian panjenengan. Jika ada salah kata kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.